Piang's Video Debate Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kendelu moga-moga siapa wong sing gelem jawab salamku. Tak tomana selamat dunia lan akhirat. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Hadur dumateng para rawuh ing mriki sedaya kang hormati, pangartanipun dumateng para pepundhen, para pinisepuh, sesepuh dalah aji sepuh ingkang kula pundi lan ingkang kawula pekteni. Pangartanipun dumateng para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyu ilahi minangka pinuntun kiblating panembah. Pangarsanipun dumateng para pepundhen kita panjenengan Bapak Sarno saking Karangasem lan Bapak Sawirja ingkang kula hormati. Pangarsanipun dumateng pengarawit budhape Pangtirta Budaya pengendame Mas Yoma ingkang kula hormati. Monggo kanthiringan nuju arep raos syukur dumateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mak pinten-pinten kanikmatan saha hidayahipun sehingga ing sonten dinten punika kula lan panjenengan sami saged makempal mundhut dalam mriki sedaya kanthi kawontenan glujeng boten wonten alam setunggal punapa sedaya kanthi atur syukur alhamdulillah rabbil alamin. Nggih wong jangkepi sholawat rahmatullah salam kunjung dumateng arsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kawula lan panjenengan sami ajeng-ajeng sawatipun benjing ing yaumil akhir kali pitu kiamat. Ingkang kawula hormati pangarsanipun para raos sedaya. Niki kawula boten namung sanes atur dumateng panjenengan sami intinipun kados sesulih atur utawi talang atur saking keluarga kang Bapak Sarwan Hamid. Akhiripun panjenengan Bapak Sarwan Hamid nimbali kuda kepang lansak romohonipun intinipun menikung gadi pengajab utawi gadi ajak. Nah intinipun panjaripun Bapak Sarwan Hamid meniko hana tepi daramani ngagami nembe mawon nisrama kena Mas Bagus Wahyu Febriansa bocah isi segandang ning kelalen jenenge. Nah selasipun mugi-mugi sesampun ikun-ikun hitan panjaripun Wahyu Febriansa ical Papa Sukutaranipun mandi begyo mulyo ingkang sinejok gagah ingkang jinangka gadus lari ingkang bibun romi solan bongso murokabi dumateng sesamilan agami Allahumma mantep apa mantep bagus wong ngomong pun karo doang lagi ga umah jadi anak dibuji teh ngomong ora didoakan aja menang baen moga-moga nur nasutang Allahumma ngomong ini amin barang masih ke duit tang ya. Nah niki kalau menerakan Bapak Sarwan Hamid ngawantenakan ubo rampe kangge tasaduran meniko wantenipun kupat luar sak ubo rampe nipun boten kaulu sebat satunggal tunggalipun intinipun kangge nyewun dupatan ngeresanipun Allah Subhanahu wa ta'ala mugi-mugi panjenipun Bapak Sarwan agenipun wawunipun gadai pangandika meniko anak binanjar sesakit niku biru jembatan matal sunggal punopo ngantos dipun hitan kesembadan kang dadi sejani pun selamat sekabeh Allahumma dadi sinat senan dinten pitu rangkep lima sasi rolas tahun bolu bimbi sekawan dinakies ketetepakan kaulan betul
moga-moga selamat sekabeh alhumah. Ya kaya gue. Ini pun kawula budi matur. Ini wonten pengguruan. Ki wong semenake anu seneng apa ora mari ngebek? Seneng apa ora? Angger wong seneng kira-kira ngerusak ebek-ebek kan? Pas apa ora? Wong pekoko wong goblok. Ibu-ibu ana sing ora mudhut jelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kendelu moga-moga siapa wong sing gelem jawab salamku. Tak tomana selamat dunia lan akhirat. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa la haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Hadur dumateng para rawuh ing mriki sedaya kang hormati, pangartanipun dumateng para pepundhen, para pinisepuh, sesepuh dalah aji sepuh, ingkang kula pundhi lan ingkang kawula pekeni. Pangartanipun dumateng para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyu ilahi minangka pinutupi kiblating panjenengan. Pangartanipun dumateng para pepundhen kita panjenengan Bapak Sarno saking Nganggeda lan Bapak Sawirja ingkang kula hormati. Pangartanipun dumateng pengarawit budake Pang Tirta Budaya pengendange Mas Yono ingkang kula hormati. Monggo kanthi ringan nuju arep raos syukur dumateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mak pinten-pinten kanikmatan saha hidayahipun sehingga ing sonten dinten punika kula lan panjenengan sami saged makempal menawi dalem mriki sedaya kanthi kawontenan glujeng boten wonten alam setunggal punapa sedaya kanthi atur syukur alhamdulillah. Oke wong jangkepi sholawat rahmatullah salam kunjuk dumateng arsanipun tujuan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kawula lan panjenengan sami ajeng-ajeng sawatipun benjing ing yaumil akhir dalu pinten kiamat. Ingkang kawula hormati pangarsanipun para raos sedaya. Niki kawula boten namung sanes atur dumateng panjenengan sami intinipun kados sesulih atur utawi talang atur saking keluarga kang Bapak Sarwan Hamid. Akhiripun panjenengan Bapak Sarwan Hamid nimbali kuda kepang lansa romohanipun intinipun merikung gadi pengajap utawi gadi ajat. Nah intinipun panjaripun Bapak Sarwan Hamid merikung hana tepi daramani ngagamin nembe mawon nisrama kena Mas Bagus Wahyu Febriansa bocah sih gandang ning kelalen jenenge. Nah serasipun mugi-mugi sesampun ikun dipun hitan panjaripun Wahyu Febriansa ical papa sukutaranipun mandih begyo mulyo ingkang sirejok gagah ingkang jinangka dados lari ingkang pibuno niso lan bongso murokabu dumateng sesambilan agami Allahumma mantep papa mantep bagus wong ngomong pun karo doang lain ga umah jadi anak dibuih duwite ngomong ora didoakan aja meneng baen moga-moga nuna sutang Allahumma ini amin para termasuknya duit tang ya. Nah niki kalau mantanakan Bapak Sarwan Hamid ngawantanakan ubo rampe kangge asaduran menikah wantanipun kupat luar sak ubo rampe nipun boten kaulis sebat sak tunggal-tunggalipun intinipun kangge nyewun dupateng arsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala mugi-mugi panjenipun Bapak Sarwan anginipun wawunipun gadai pangandika meniko anak binanjar sesakit niku wilujeng boten wonten sunggal punapa ngantos dipun hitan kesembadan kang dadi sedanipun selamat sekabeh Allahumma amin. Dadi sinat senan dinten 7 rangkap 5 sasi rolas taun wolu minggu sekawan dina piye ketetepaken kaulan betul moga-moga selamat sekabeh Allahumma amin. Ya kaya gue ini pun kawula budi matur. Dia wonten pengguruan. Ki wong semenake anu seneng apa ora mari ngebek? Seneng apa ora? Angger wong seneng kira-kira ngerusak ebek-ebek kan? Pas apa ora? Wong pekoko wong goblok. Nah, gue.
Mulane nger nangken kono kersuan anggap ku bocah pokok nggih. Iya. Cekel kon biayani ana undang-undange niki Mas. Nah, kuwi bahayane nang kono mlarat tenan anggaranane iku terus. Moga-moga anane wong semlake ndongakna babak sarwan hamid anginipun netepi wontenipun nadar menika baru-baru ing dinten punika mugi-mugi angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Diri dore wa bi syafaati Rasulillah wa hadihi. Ya dzulul jaiulillahi la humul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Apa kublak ya. Terima kasih sudah menonton video ini.